Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Manya hari ini. Di hari pagi ini libur. Aku pengen bakso. Aku nggak pentol guys. Pentol dipangan dewi ya. Oke, hari ini mulai. Airnya dimendidih nanti. Diawali dengan bantu Tribung Dewing. Hari ini libur, sesuk ape manganan. Tur mae yo anu, guys. Apa namanya? Apa gawe ambeng sesuk iki berhubung pengen gawe bakso. Tanganku sudah tak cuci bersih. Aku nek nganggo cetakan gak bisa. Iki. Biasa ae yo ora sanggo cetakan. Cetakane tangan. Sing penting bunder. Oke, dulu. Alah wis gak duwe tak nggo blonjo, mang wis tak kei 2000 kok njaluk neh renek. Mang wis tak kei sangu kok. Ora enek. Oke, kita mulai nyetak.
pengantin kekali Ini perhiasnya baju. Saking pundi? Video. Tak kira sing apa jenenge apa iki? Puspa Wedding. Dua baju. Dua baju, guys. Oke, bolo. Siap-siap ya. Oke, terima kasih. Piye? Nang isor ae. Bebas, ora dodol eh. Kak. Ning acarane sapa, Pak? Nyanyi ya, Le. Nggak nyanyi, ayo. Ayo. Tuladang seni karangan Sukoras ingkang dipun parasani dening Popo Tanjung. Iya wis goreng, Mang. Ayo. Nyanyi apa, Pak? Kabara. Ya Allah. Para tamu Ndak bojom gak mbok jak. nyanyine kono. Ya wis. Ayo, jare njaluk kowe kon maju. Kok kalah aku ya ora entuk apa lho, Mas. Kae wong kae penyanyi sik ndor. Ya, ada permintaan dari Pak Dinar dari Klaten. Ada request lagu. Wis tamu kehormatan. Ayo. Di tempat Ya, sampai ibu. Selamat pagi. Hari ini hari yang berbahagia sekali untuk berlanjut berdua. Satu sebuah lagu dari keluarga dari Klaten. Devina Musik. Kusik, sabar gentenan. Kowe langsung ti? Pulang aja. Aku preyok leren sik. Nek aja. Aku dodol. Dodol. Adik ning kene gak goreng kerupuk. Aku duwe gorengan ra ora nek kowe ning kene kok. Mang nek ora tak. Lis aku ning kene awar manyak. Darene nusul. Sesuk dodol ning Jambi. Jambi. Ning Jambi. Jambi. Anak wayang. Oke. Apa mambi wak anu. Oke, mati. Oke, guys, salah wis rampung. Mang ceritane mak iki ning nggone mantenan. Neh, wong ewoh neh, lagi-lagi wong ewoh, guys. Bar masak langsung budal nyumbang ning nggone wong digawi. Ewoh mantu entuk darah ngenggung. Wae ora nang omah, nang Krowil. Mangane prasmanan, resepsinan, mangan iwak sapi. Nek sate wedhus. Tamune sak ambrek-ambrek. Berhubung wis mulai aku prei wong tare aku yo penggawanku goreng kerupuk yo ge yo. Yo goreng kerupuk iki lagi mulai atak. Gendine mati. Wis mangane sate, jangan asem-asem enek, jangan sop enek karek milih. Tapi nek mangan sate ndase ngelu. Petuk bolone wong Klaten barang ki mang. Petuk wong Baju, Dong Tuban, petuk marik-marik. Angger muni tontonan pentuk wong marik-marik pokoke. Penyanyine mang bawa wong ti lali gak tak takoki nek gonge gong kalen. Gong kalen. Apa nata raos. Ya nata raos apa mang. Gonge jenenge nata raos ya ke ya. Oke pemirsa, tak cukupi semeneh kontene dina iki nek tutur kataku sing ora jelas aku mohon maaf. Kami manusia lumrah sing penting padha donga dinunga sehat kabeh panjang umur sehat selalu. Iki soalé mae yo tetep goreng kerupuk semangat bekerja. Golek cuman nggo ngopeni anak bojo sak hari-harine yo ke yo. Yo ora cuman nggo ngopeni anak bojo yo dienggo kondangan yo nggo apa ae. Jenenge rejeki iki yo. Wis marek-marek iki wong ewa sunat mantu mudal sasine sasi besar. Engko nek wis sura meneng akeh wong banyakan. Saiki sasi besar padha wah kabeh pokoke. Oke pemirsa jangan lupa ditonton, di like, di komen. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kontenku yang selanjutnya. Wassalam.